Sapa iki? Sapa? Lho. Jagi wonten dawuh. Rino wonten mriki mawon sampun ketinggal. Iki wae senopatine. Inggih, nika Digdaya. Sapa Mas? Ya ampun. Ora tuwa wujude pink. Selamat Hari Valentine. Hari kasih sayang antara kau dan aku. Jagi wedhus. Wala dewa diapusi. Mboten ngapusi menika cengelmu iki wong salah kedaden kaya ngono tak adepe Wala dewa iki piye? Kula aturi ngarahapi, wah setan. Ora kowe sapa kowe? Nama baru atau nama lama? Jeneng anyar. Durung dadi. Sing lawas. Sing lawas wis rusak. Jenengmu le meneh mbokmu. Mbokku wis mati. Kowe mesti jeneng karo wong tuamu. Iya, Mas. Sapa jenenge? Debyo Sahara. Wow, iki Sahara sing kerep metu nang streaming kae. Betul. Iki mesti Raden Gatotkaca. Ngawur. Ya ampun lali aku sek. Oh. Dapet deh. Iki Raden Antasena. Antasena cengelmu kuwi. Aduh, siapa ya? Aha, dapet deh. Kamu nggak akan bisa endah. Endah aku ngoprok ndasmu iki piye? Ora adem-adem kok, Mas. Sapa aku? Pate Udawa. Wus. Sing tau ninggal KTP iki Pate Udawa. Mergo ora iso mbayar ninggal KTP jenenge Pate Udawa. Aku tutup Pate Udawa. Kowe nek sembrono karo aku tak gecek ndiasmu mutar. Aja sembrono. Iki Nalendra kondang galak dhewe sak donya. Ora ana kutulanan, ora ana kusamenamu dhewe. Ya ampun, galak banget aku takut. Aku takut, aku nggak mau. Jangan galak-galak. Nggak mau. Aku kan culun. Setyaki, wonten dawuh, cengengesan. Monggo dipun rapi ndasmu iki. Kok sampe namun dhewe. Kowe bali ora kowe? Bali ora kowe? Bali piye to Mas, lagi jam 2. Masa ya bali ya. Ora ono angkutan Mas ya. Nunggu ra ketang 1 loro entuk gaburan Mas. Bali ora? Bali ora? Ya sapa sih asmane? Baladewa. Wedan. Kaya grup dangdut. Hus. Grup dangdut sing nyanyi Ajeng Wirari. Ora satriningan. Iki Nalendra kok grup dangdut dasmu kuwi. Ratu e padake grup dangdut. Alah, iki sulinge. Ya ampun iki tutuk kendange kok nang kene. Tak demeke. Ora. Tak demeke ora kowe bali ora. Ora gelem bali. Musuh bala gecek tublak tung tak cangkemmu bongkok. Togo aja kaget ndak caketake nggonmu sowan Ngabiyantara ana ing ngarsaku kok Gusti Patih ya kejut raos sing manah kula dene sampeyan dalem Gusti Patih nimbali dhateng abdipun Togo kalih mbilung monggo kula menika abdi papan kula menika wonten wingking Togo wonten timbalan ana bab wigati ingkang bakal ndak takokake marang kowe kok ngelingi negara ing Guwa Sela Mangling ingkang sawetara wektu tininggal dening Kanjeng Sinuwun Prabu Kalamardewa. Malah bareng tak ditipriksa Sinuwun Prabu Kalamardewa ora jengkar ijen klebu adine wadon
ya kuwi Gusti Ayu Kalamardewi uga jengkar saka negara Enggawa Sela Mangling. Togo wonten dawuh jengkaring ingkang sinuwun kelawan Gusti Ayu Dewi tuwa tandha pitakon jroning atiku kok janjane ana lelakon apa sing tumanduk ana ing negara Enggawa Sela Mangling teka dadi kaya ngene kahanane apa ora mesakake mring sagung para kawula negara Enggawa Sela Mangling ing sawetara wektu ora entuk pepayunging Sang Prabu Kalamardewa. Togo kowe ingkang caket karo ingkang sinuwun maragake prasaja sejatine ana lelakon apa ingkang tumandu marang praja Enggawa Sela Mangling. Yung. Piye lho? Ah wis prasaja wae ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Ana tetembungan sak pinter-pintere ndelikke bathang kuwi bakale mambu. Oh. Sak pinter-pintere bajing mlumpat kuwi bakale tiba jua. Jua iki basa Jawane apa ta, Gang? Bakale tiba ngono wae. Bakale tiba ngono lho. Dadi ora usah dadak mbok tutup-tutupi arep kowe janjane ngerti sak tenane nek Gusti Patih wis ndangu kaya ngono kuwi ya wajibe kowe bloko. Jatosipun rak ngaten Gusti Patih. Ya piye tak rungokke nggonmu bakal crita. Estunipun lelampahan wonten ing negari Enggawa Sela Mangling menika kulon sewu ruwete babagan nggo napa. Nalika semanten Sang Prabu Kalamardewa menika gandrung-gandrung nuwun sewu kaliyan putri Madukara inggih menika pun Dewi Warasembadra. Monggo ingkang rayi Gusti Ayu Kalamardewi menika gandrung kaliyan Raden Janaka. Lah dumadakan wong gandrung menika kula nuwun sewu. Sing diarani wong gandrung menika adat saben sok kelangan pikiran sing lumrah. Tegese kaya wong bambung turut nglurung piyai sepuh sami ngendikaken kaya ngaten menika. Ya. Sing kakung gandrung karo piyai putri, sing putri gandrung karo piyai kakung, mongko sami muta tuli. Tegesipun wis ora weruh blegere sapa menika, pendak-pendak digandrung kaya wong edan turut dalan. Iya, bener to, Kok. Gusti Ayu Kalamardewi le gandrung kali Raden Janaka ya kesangeten. Prabu Kalamardewa le gandrung kali Dewi Warasembadra ya kesangeten. Mongko isining negara menika ming piyai loro. Mboten wonten tunggalipun. Nadyan menika Kakang Adi sing ngregani praja. Nek praja semanten gedene menika isine ming piyai loro. Praja sing sepi kaya ngeten iki jroning sepi anane mung lali. Jroning lali ilang tabeting Kakang karo Adi. Nuwun sewu. Mbok menawi lho menika Sang Prabu Kalamardewa nalika semanten boten nyawang ingkang rayi merga gandrung kali Dewi Warasembadra. Dewi Kalamardewi ora nyawang kakangne lanang merga gandrung karo Raden Janaka. Kekalihipun carem campur saresmi. Lho. Apa ngono, Gok? Nek ra utawa upama sebabe apa kula saged matur ngaten teng kraton Enggawa Sela Mangling niku mboten wonten wong lanang liya kejaba Prabu Kalamardewa. Lah kok Dewi Kalamardewi gerbine mongko Sang Gusti Ayu Kalamardewi menika mboten nate medal saking kraton sinten ingkang berbuat. Kejawi namung Sang Prabu Kalamardewa bareng padha leling getun geduwung getun wis ora ana gunane merga wis kelakon ngibarate kaya dene lho ngibarate kaya dene sega sing wis dadi mie ayam bakso dadi ora bakal bali dadi sega meneh wis kelakon. Sang Dewi Kalamardewi ngerbini ngupadi Raden Janaka. Sang Prabu Kalamardewa tumuli ninggal praja merga isin aja nganti kelakuane sing ngetengi adine dhewe niku konangan kalih para kawula tumuli ninggal praja. Ngoten niku critane. Lah mbok taunana windanana sampeyan ngenteni rawuh Sang Prabu Kalamardewa lho nuwun sewu nek durung kelakon penjangkane ketemu kalih Warasembadra
prasapanipun kula sing dipamiti mboten ajeng bali teng negara Guwa Sela Mangleng kamukten kanalindran dipun ikhlasaken trima ora dadi ratu trima mati ning dalan nek boten ketemu kalih Dewi Wara Sembadra ngoten sumpahi Sang Prabu kala Mardewa Uta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima latala lah kok dadi kaya ngono kananing Sinuwun Prabu kala Mardewa lha nggih Togok wonten dawuh apa wong gandrung kuwi abote kaya ngono toh mboten sampean ora sampean niku patih durung mengku garwa mula ya ora iso ngrasake wong gandrung nek pun seneng karo wong niku rasane kaya lali Togok niku jaman seneng karo Mbak Yu bojone Togok niku wah gilani dek durung kelakon wong turu kalih kula wae kaos kula dicopot kok Langkem mulung. Wae. Sadurunge tok cupuk sarungku aku wis tanggap sasmita. Tak gugah nek ora tak gugah teneh. Bilyat. Ha iya. Bilyat dengkulmu mlocot ora. Togok wonten dawuh. Ning kepiyekno negara Guwa Sela Mangleng kuwi butuh Sinuwun Prabu kala Mardewa. Kemareng paduka aku ingkang bakal ngupaya menyang dilenggahing Sang Prabu kala Mardewa. Bakal tak aturi kundur marang praja ing Guwa Sela Mangleng. Aja nganti pating slebar para kawula merga ora ana tutus utawa tali ingkang dadi nyawijekake para kawula sak negara ing Guwa Sela Mangleng. Menawi kersa panjenengan kados mekaten kula kantun nderek. Monggo kersanipun Gusti Patih jer panjenengan menika piantun nomor kalih wonten ing negari Guwa Sela Mangleng. Sak pangripun Prabu kala Mardewa ingkang menang murba wasisa dhateng mubah musik ing kawula lan dawuh dhateng para nayaka punggawa iki namung panjenengan Wadyabala negara ing Guwa Sela Mangleng klumpukake kerit lampit brungkat kimpul disebar ngalor ngidul ngetan lan ulun sapa ing ketemu karo Sinuwun Prabu kala Mardewa diaturi kundur marang negara ing Guwa Sela Mangleng nggih Gusti Patih lata Togok ana apa dene kowe ngawi sanggaring para wadyabala Togok kene ngopo ngawi sanggaring para wadyabala Togok kaki matura ning ngopo sedaya para punggawa sentana negari Guwa Sela Mangleng kula minangka badal wakilipun Sinuwun utawi Patih kala Pragangsa panjenengan sedayanipun supados tindak pacak pabarisan ngupadi wonten pundi lenggahipun Sinuwun Prabu kala Mardewa inggihipun linggar negari ing Guwa Sela Mangleng. Lho, apa Sinuwun durung kondur? Lah mbok taunana windanana. Sinuwun Prabu mboten badhe kondur mila panjenengan kadhewan supados ngupaya wonten pundi lenggahipun Sinuwun Prabu kala Mardewa. Pundi anggenipun pinanggih dipun aturi kondur supados madheg minangka pengayomanipun kawula sak negari ing Guwa Sela Mangleng. Ngono to, nggih. Ngono to kok sinten ingkang saged manggihaken Sinuwun Prabu kala Mardewa badhe pikantuk ganjaran saking Gusti Patih kala Pragangsa. Walah dalah. Yen to pancen kaya mengkono Togok ora bakal wegah nggone padha pacak baris. Ngupadi wonten pundi lenggahing Sinuwun Prabu kala Mardewa? Ya Togok aku go bakal ngupaya. Ya Togok aku bakal mungkaya. Menawi sampun sami prisa lampahipun utawi tindakipun pacak baris dipun ketapaken para wadyabala. Sedaya wadyabala raseksa kedadipun budhalaken samapta ing gati sawega ing diri. Nyameptakaken bokor wadah getih. Keranjang wadah balung. Kalian piring wadah cuk. Sapa? Sopir-sopir. Oh iya. Mbribeni wong turu seneng. Kene lagi makler kono koah. Wah dengkule mlocot ya. Ya pancen kaya mengkono.
Mila ampun sampun ngantos kedangun dipun bidhalaken dinten menika ya ayo para kanca budal sajuru-juru iki monggo Gusti Tumenggung. Satriya kanthet ngeyayet bringa sing nguler geni tumpangi kuping kiwa tangan. Mripate mandeng tanpa kedhip. Aja mati tanpa arat. Lho dhisik ngaku Wadyabala saka ngendi? Rantak-rantak lakune bakal nasak tapel wates negara Indrawati. Lek no mripatmu gatena gobokmu. Prajurit saka negara Nggawa Sela Mangling. Aku Tumenggung Panigas Jangga, Tumenggung Panigas Jangga, dasar Puranyata sapa kowe? Senopati Ndrawati, satru ing garba Raden Setyaki. Raden Setyaki, Singa Mulangjaya, Singa Mulangjaya. Bima Kunring, Tambak Yuda, Yuyudana. Wedan jenenge pirang-pirang. Ora usah dadak mati tanpa ana gaging aku. Wigatine apa? Iki ora sabarang wong ngerti apa wigatine lakuning prajurit saka Nggawa Sela Mangling. Mula ora usah dadak kowe takon wigatine. Ayo semingkir. Dalan iki tak nggo liwat. Gelem nyimpang ora gelem tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Lho. Nantang perkara karo wong Nggawa Sela Mangling, ora sandadanku kepembangal. Neguk penjalin apa ora? Ora golek dalan nyangkal putung aja nglakon dosa. Ana Tumenggung bali mulih mung karyaran. Wani halo sing tawedene awam. Ora minggat warwak tebak dadamu ngene marganing patimu Singalina prapteng lalis Panigas Jangga.
Ya. So, Setyaki. Sumbang Surajiksa. Ayo melanono kancamu pengen tinjung akhirat. Wah, mati dening aku. Oh. Mudar kowe. Panggatmu apa? Apa? Panggatmu apa? Apa? Tumenggung. Tumenggung. Ya. Tumenggung sapa? Nani dal. Sapa? Menggung nani al. No nani no. Manggung ai no lima uta tatai. Ya, mana mati nek aku. Untan kowe omong apa? Lho. Aku ngomong enak to. Apa? Enak. Aku mumet mungsuh kowe. Omonganmu ora teton. Nyanyane. Apa? Tulis. Aku ora paham. Nenek. Kok nganggo ditutuki? I ya. Nganggo i barang. Tak kira ora nganggo huruf i. Tumenggung Suradal kok nganggo i. Aja ngapusi. Nunati. Nyolati kok Suradal. Jeneng molak-malik. Ora ngerti ngono. Aku ngarep atok ngene. Kaya aku sing makan tengane mani. Ora mundur ora bisa kena mani nek aku. Wah. Woi, jan. Jambah. Mau sama siapa? Nun. Mau sama siapa?
prajurit nyanga nyela mangleng padha bubar mawut ora karo-karuan. Ketemu karo sapa? Pinanggih kalian satriya namanipun Senjaki. Senjaki? Inggih. Wong cilik. Inggih. Bringane ketel. Nggih. Kok simbah prisa? Kok kaya Senjaki Senopati Ndarawati. Leres menika Senopati Ndarawati. Kowe perang karo dheke. Inggih. Kowe mundur urip kuwi kanugrahan tumrapmu. Nggih. Wis ana mulih. Syukuran. Lho. Syukuran menapa? Syukuran kowe ora modar musuh Senjaki. Isa-isa lolos saka bebaya pati. Mundur. Inggih. Wah, simbah tepang kalian Senjaki. Lho, aku ki wong tuwa wis wareg mangan gempalaning cagat legiasi ning kahanan. Nganggepe kaya sepelekke karo aku. Lairmu dhisik aku ro kowe. Mula pengalaman aku. Nek wong tanah Jawa ki sapa-sapa sing ngampuh aku ngerti. Sinten mawon, Mbak? Siji Senjaki, loro Cantri Janaloka. Niku sinten? Niku sinten? Ora tepung. Mboten. Aku yang mung ngawur kok. Mbok ana mbok ora. Wonten ning mboten medal. Ya dipaksa aja dinengke wae. Nek ora metu ki piye carane? Ya goblok banget kaya. Wah, mati kula, Mbak. Piye? Inggih, kula mangsa Senjaki remuk awak kula. Mundur ana. Nggih. Kuwi bathuke kenapa kuwi? Nglocop. Diantem Senjaki. Ana dijahitke kana. Inggih. Neng Dasmaskes. Pundi? Dasmaskes. Puskesmas. Lho, diganti to. Wah, sampean niku. Ayo kowe guyu. Ah, wis. Sah. Nah, nek nekat tak geguyu dhewe kok. Wingi dolan endi, Mas? Aku hari Senin kok. Wah, cilaka. Ngarang kok ngawur. Nek ra tak ndek iso nyerke pasaranku. Nek heeh. Iya dadi kowe melu perang barang ki ngapa? Nah, nanane penculit. Menjulit nyelo mangleng untuk melatih maju bebaran. Serasa nyengko-nyengko. Ngalah ta kowe? Mengaitnipun kula awon Ning tasih semangat. Semangat mundur saking peperangan. Sekarang kayak minggat. Apa ming arep mundur saka perangane kok semangate ngombro-ombro. Nunane rampet. Wis lalu ka. Sahara. Kula wonten dawuh, Mbah. Wis mari talemu lara. Sampun. Maju ora kowe? Maju teng pundi, Mbah? Maju perang. Allah ya ampun, nyane kok perang iki mbok ya ngaso. Ngaso sare sesuk nyambut makarya. Nyambut makarya dengkulmu mlacat. Maju ora maju tak tinggal lunga lho. Maju, Mbah, maju. Mantang mundur. Ora wis maju terus nek mundur terus. Heeh. Rene. Nggih. Suwe ora ketok. Gapite coklek, Mbak. Oh. Nembe didandosi menika. Iya. Wah, la kowe ya saya lemu suwe ora ditokke. Nggih, Mbak. Jendel nggih mboten sias medal jendel. Heeh. Maju mungsuh wong Ndarawati. Mungsuhe sinten amine kula golekane, Mbah. Wis suwe ora musuh menungso, rasane kaya ngremet to. Wong kang tanpa dosa. Kula niku weruh sirah sampeyan kaya arep ngremet to, Mbah. Piye weruh sirah ngene piye? Seneng ta kowe? Ya ampun, kincling. Kincling dengkulmu mlacat ya ora. Maju kana. Rambung ana Sencaki. Amuk Suramarata Jaya di Meja.
Jaya Marata imbang yen padha-padha yam. Ingin ku teriak. Wis ngono wis perang terus nyanyi. Siap, Mbah, siap. Asik ngerum ya, Mbah. Nah, rasa kuwate. Engko nek nganti kowe iso menang perang kowe tak jak ning Bandungan. Ya ampun. Asik, menyenangkan, Mbah. Kula aturi semingga sencake ajeng kula gawe tele-telete. Kebablasan tele-telete. Ajeng kula gawe kapleh-pleh. Maju lekas sencake kancamu sapa? Lumpuke tak rampungane babar pisan konangan Sahara. Kuru awakmu kowe. Dongak-dongake lepaso parane jembaro kubure. Modaro sisan. Awis jeleh makane kowe. Sapa iki wong bringos kok nutupi cangkem? Keteleran jamak-jamak ya ampun mbok dikethok den apa ora. Nek mami upane ora cemanteng ning bringos apa piye? Sapa iki? Tepungke, Tumenggung. Tumenggung sapa? Debyo Sahara. Debyo Sahara. Iya. Wong lanang kok bengesan. Ya ampun ya ora apa-apa to ben cantik. Raden namine Setyaki. Seti ampuh aki cilik. Ya ampun ora masalah cilik sing penting ampuh ya Raden. Ngopo nek omong karo melet-melet. Menjap-menjep. Raden Setyaki. Ono barang. Musuhmu dudu sapa-sapa ning aku. Ora minggat kene marganing patimu. Enggak aku. Lho. Wegah piye? Pernah ngerasa tekan mati to? Pernah nganti lemes bae rasa nganti tekan mati. Perang ditekan mati. Emah, aku nggak mau. Raden jangan gitu dong. Dong. Nggone pasti yo. Dulu ya perang karo aku ya Raden ya mau ya. Ya perang ya. Ayo to. Ya ayo golek kebon jagung ya. Ayo to. Ayo aku celak. Mati lah ora. Aku pengen Raden. Ayo to. Ayo to, tak kejup lho. Ya. Ayo to, Mas. Masa ngampung dadak mbiyak brengos. Mergo ketutupan. Ayo to. Gilane. Setyaki mundur. Wonten wadyabala gagah piteksa godhek wok simbar jojo. Ingkang digdaya kliwat ukur. Lho, kowe kalah. Iya, pangestunipun kawon. Wah, arepe dhewe. Pangkate apa? Senopati. Nameripun Debya Sengsara. Debya Sengsara. Iya. Kula terima pangaken. Mikira, nek panjenengan mikira trajange dhewe Setyaki. Sapa? Lho. Setyaki, wonten dawuh. Rena, wonten mriki mawon sampun ketingal. Iki wae senopatine. Inggih, nika digdaya. Sapa Mas? Ya ampun. Ora tuwa wujude ping.
Selamat Hari Valentine. Hari kasih sayang antara kau dan aku. Yang iki wedhus. Baladewa diapusi. Mboten ngapusi menika. Menika cengelmu iki. Iki wong salah kedaden kaya tak adepe Baladewa iki piye? Kula aturi ngerahapi. Wah, setan. Ora kowe sapa kowe? Nama baru atau nama lama? Jeneng anyar. Durung dadi. Sing lawas. Sing lawas wis rusak. Jenengmu le meneh mbokmu. Mbokku wis mati. Kowe mesti jeneng karo wong tuamu. Iya, Mas. Sapa jenenge? Debyo Sahara. Wow, iki Sahara sing kerep metu ning streaming kae. Betul. Iki mesti Raden Gatotkaca. Ngawur. Ya ampun lali aku sek. Oh. Dapet deh. Iki Raden Antasena. Antasena cengelmu kuwi. Aduh, siapa ya? Aha, dapet deh. Kamu nggak akan bisa endah. Endah ngoprok ndasmu iki piye? Ora adem-adem kok, Mas. Sapa aku? Pate Udawa. Us. Sing tau ninggal KTP iki Pate Udawa. Mergo ora iso mbayar ninggal KTP jenenge Pate Udawa. Aku tutup Pate Udawa. Kowe nek sembrono karo aku tak gecek ndasmu mutar. Aja sembrono. Iki Nalendra kondang galak dhewe sak donya. Ora ana kuntulanan, ora ana sakapenamu dhewe. Ya ampun, galak banget ta. Aku takut. Aku nggak mau. Jangan galak-galak. Nggak mau. Aku kan culun. Setyaki, Wonten dawuh. cengengesan. Monggo dipun rahapi. Rahapi ndasmu ya. Kok sampe namu dhewe. Kowe bali ora kowe? Bali ora kowe? Bali piye to Mas, lagi jam 2. Masa ya bali no ya. Ora ono angkutan Mas ya. Nunggu ra ketang 1 loro entuk gaburan Mas. Bali ora? Ya sapa sih asmane? Baladewa. Wedian. Kaya grup dangdut. Hus. Grup dangdut sing nyanyi Ajeng Wirari. Ora satriningan. Iki Nalendra kok grup dangdut dasmu kuwi. Ratu e padake grup dangdut. Alah, iki sulinge. Ya ampun iki tutuk kendange kok nang kene. Tak temeke Ora. Ora kowe bali ora. Ora gelem bali. Musuh bala gecek tublak tung tak cangkemmu bongkol kowe. Musuh bala tak cangkemmu kowe. Innalillahi wa inna ilaihi urip bos. Waduh. Ngopeni meneh. Ngopeni wong kocluk ngene. Ngrekoso. Ya ampun ketemu karo grup dangdut, Mbak. Grup dangdut sing nang Yojan iki lho sing kondang. Orkes Melayu Baladewa. Galake setengah mati, ya ampun koplone tuk. Kowe dikoplo to diajar entek-entekan. Aksesorisku tiba kabeh, Mbah. Peniti. Bros. Kabeh gogro kabeh, ya ampun.
Ana kunjero suwek, Mbah. Ya tambali. Anu jero suwek kok diomongke. Wah, larang lho, Mbah. Merke Apollo. Apollo iki diomongke. Prajurit golek dalan nekuk penjalin aja methoke wong Ndarawati, ayo golek saka liyane wae. Nah, entuk ing mapan wonten telenging wana. Putring Mandaraga, Raden Burisrawa ingkang mangsah semedi. Ing cipta pengin pinanggih kelawan Sang Dyahayu Wara Sembadra. Mila hanggung alampah priyatin tapa brata meminta dhateng panguwasaning para dewa. Antuk amarga nggenya pinanggih kelawan ingkang raka nenggih Dyahayu Wara Sembadra. Dadak sakuling mangke akarya gara-gara madaning pasitran Gandha Lumayit pamtaning Sang Hyang Bathari Durga anjugaraken kasutapaning Sang Burisrawa. Sedhe selikur dina. Burisrawa. Wonten dawuh Hyang Bathari. Ngerti anggonmu nglakoni tapa iki mau karya geger dandang mangure. Sangyaning para baju barat padha nungsang puyang numbuk bentus playune merga ora kuwawa nampa gara-gara ingkang tuwuh saka kasutapanmu ya nggir. Nyuwun pangapunten. Ana apa kulup? Ana apa dene kowe nglakoni tapa? Mula kanggen pancen kowe duwe panjangka matur marang eyangmu ing dandang mangure. Nggih. Ai sejatosipun namung nuruti dhateng drenging manah kula. Wiwit kula mboten kasembadan jauh kaliyan pun Kakang Mbok Wara Sembadra, manah kula menika mboten saged uncat saking wayanganipun Kakang Mbok Wara Sembadra. Ngantos kula kene dinten sak mangke kadidire tiyang ingkang bingung bingleng kenganglangan. Menapa-menapa ingkang kula sawang kados salin wujud dados Kakang Mbok lara ireng, menapa-menapa sing kula grayang kaya ilang wujude dadi Mbok Mbadra. Hyang Bathari kepasang yuja katuju ing inu dene jengandika rawuh mugia paduka saged anambani dhateng liwunging manahku langking kula kepengin pinanggih kaliyan Mbok Mbadra Hyang Bathari. Burisrawa wonten dawuh ora bakal becik kedadiane Burisrawa. Wah, boten. Ora ketemu karo Mbadra Dewa mboten ajeng iman dhateng gesang kula. Kula mboten ajeng iman dhateng kawontenan kula mesti golek dalaning pati. Tinimbang ora ketemu karo Mbok Mbadra anggur boyo tekaning pati malah ajeng kula lampahi Wandya Bathari. Mangyat kurda sruma panggah wagut gati nyomawukyat ira wang-wang. Oh, ya to yen pancen kaya mengkono Burisrawa. Aku melas kelawan kahananmu ya nggir. Mula wektu dina iku tak weringi dalan. Kowe mlaku wae urut dalan iki bener, aja menggok, aja tumoleh. Kowe mengko bakal ketemu karo Wara Sembadra ning aku njaluk karo kowe kira-kira kowe iso ngestuake dawuhe eyangmu apa ora? Napa? Nek wis ketemu cukup nyawang wae ya Burisrawa. Ora nggih nyawang wis trima nyawang karo mbayangke. Wah, wis trima ajeng pripun-pripun. Tenan? Iki estu. Yen pancen tenan gage mangkato. Yen nganti kowe wani grayang, kowe wani nyenggol kan Wara Sembadra, kowe nerak pacak, nerajang wewaring eyangmu ing dandang mangure. Yen ana apa-apa sangganan dhewe Burisrawa. Nyuwun pamit matur nuwun Wandya Bathari. Mbok. Ketemu karo aku, Mbok. Kaya ngene rasane.
Sembok, Abangbo, Wara Sembadra. Padha papane siji pernai ing mapan wonten telenging wana nenggih garwa ing Madukara Dyah Ayu Wara Sembadra ing nalika semanten nilar kasatyaning Madukara amilalu manjing telenging wana nalika sampun tampi sowanipun Sang Dewi Kala Mardewi anggenipun prasaja gandrung kalawan Raden Arjuna tumuli Dyah Ayu Wara Sembadra trimah ngawon nilar kasatriyan manjing telenging wana eling-eling wanita ing sristine warna nalika semanten datanang nganti rowang setunggal kemawon mila karya geger sato boron wana samya nyuwurupi marang Sang Dyah Ayu lara ireng parandening mangke krana daya kekuatan ing ngamayungi Sang Dewi nadyan wising sima macan datan wonten nyaket ungganing Sang Dewi dadak sakling mangke ingkang malumpat grumbul wonten Nalendra Yaksa nenggih Sang Prabu Kala Mardewa dupi mulat Sang Dyah Ayu Wara Sembadra mapan wana ing telenging wana siga den prepeki kagyat nenggih Sang Dewi lara ireng wau Pandhatata Katiwisraya Siung nyoma wingis-wingis tuta mangoler gua sela mangling tutuk mengoler gua sela mangling kaya ana daya ingkang nuntun nglawan lakuku prapteng ana ing tengahing alas bareng tak osak asik jroning alas ladalah ladalah matur nuwun dewa matur nuwun dene panjenenganipun para dewa sampun mireng dhateng musiking manah kula yen ora kleru iki Wara Sembadra kowe nglakoni semedi ana ing tengahing alas kowe ora mailu marang tekaning Kala Mardewa iki kalodhangan sing ora bakal tak singkirake kowe jejering wong wadon nadyan kowe lagi wewek waja tegese kowe lagi nggerbini wadene ora nyuda karo kasuwistyaning warnamu persasat widadaring Jawantah paribasane kowe kepanjangan rikma keribetan nyamping Sembadra kowe lagi topo kowe ora ngerti selak ora kuat ngampah marang hardaning nepsu ingkang persasat wis ngobong kelawan awakku ayo kene tak cengkah tampan ana wijining katresnanku Wara Sembadra ora ngapusi aku yen topo bareng aku arep jangkah karo Sembadra lah kok klepat sipat kuping ning bantere kaya ngapa wong kowe kabotan weteng kowe lagi meteng
Ngati-ati Sembadra le mlayu aja nganti krungkep ndak bocahe ora apik. Luwe becik mlaku wae tak tututi. Ayo kowe karon sih karo aku. Piye iki apa Pandya Betari Durga kelakon goro karo aku? Nganti tekan tengahe ngalas kene ora keto Mbok Badra urung keto. Anggere kaya Mbok Badra tak caketi wejati. Kaya Mbok Badra tak caketi ora wit asem. Wah, dalam Mbok. Kapan nggonmu bakal ketemu karo aku? Aku nyawang wae wis cukup, Mbok Badra. Nyawang wae wis cukup, Mbok. Kun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias bali wuradala. Wah, kaya mlaku ing wanci peteng ngepapak obor sastra biar madang trawangan. Kaya mlaku ing wanci ketiga ngerak angagak-agak ora weruh tetese ngembun dumadanana wujuding sendhang ingkang kimplah-kimplah banyune. Mbok kaya mlayu-mlayu ning tengah ngalas aku ora kleru lho iki mripatku ora ngapusi. Monggo tak sedhaki jebul wujuding wejati ning iki nyata. Waduh, buyer aku nyawang kowe, Mbok. Burisrawa iya. Lah, nek iki tenan. Aduh, mati aku, Mbok. Kowe kok ning alas ngopo, Mbok? Burisrawa. Kraya aku tekan ngalas. Mergo aku dioyak-oyak buta. Lho, dioyak-oyak buta? Iya, Burisrawa. Sapa sing wani ngoyak-oyak karo kowe? Apa picak mripate, Mbok Badra? Nekku. Mbok Badra iki nggonaku. Lah kok dadi wani ngoyak-oyak karo kowe, Mbok Badra? Saiki nendi butane? Isih ngoyak-oyak karo aku, Burisrawa. Kowe aja lunga-lunga butane adupane raine, Mbok. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana ing Radal. Oh, iki apa butane? Oh, sapa iki? Lekna mripatmu gatekna gobokmu putra Mandaraka aku Raden Burisrawa.
Raden Burisrawa, ya. Kowe sapa? Nalindring guwa Sela Mangling Prabu Kalamardiwa. Prabu Kalamardiwa. Iya. Kowe sing oyak-oyak Mbambadra ya. Dasar kepara nyata apa wigatine mbok oyak-oyak? Bakal ndak buktekake winengku garwa dening panjenengan ingsun lenggah ana ing guwa Sela Mangling. Wah, memek mripatmu keparat. Kowe ora nyawang ya Mbambadra wis meteng gedhe kaya ngono ateges Mbambadra wis duwe bojo. Lah kok tak oyak-oyak sak penakmu dhewe. Oh. Endah-endah kowe buta. Betah buteng aniaya. Ora duwe rasa kamanungsan. Rasah gokean bebangal. Sapa sing ngepalangi Kalamardiwa? Rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung. Piye? Rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung. Kowe arep wani karo Burisrawa. Ayo. Yen pancen kowe dadi palanging Kalamardiwa, aku ing bakal nyampurnake nyawamu. Kowe sing tak sampurnake. Udan kowe. Akune ratu ning ora duwe kadigdayan. Tak candhak sirahmu. Tak untir nganti rupamu pindah ning mburi. Modal kowe. Ora gagas karo kahananmu kowe wong ora duwe kekuatan kok wani karo putra ing Mandara. Mbok Mbadra. Butane wis mati, mbok. Butane wis tekaning mati. Wis tak pateni, mbok. Kowe aja lunga. Mbok, aku kesel. Aku dipijeti ya, mbok. Burisrawa, iya. Butane matek. Oh, ora ndek kekuatan kok mungsuh aku. Monggo aku mbelani kowe. Aku wis mbelani karo kowe. Aja kok lara tekaning pati tak wujuti. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya Burisrawa. Ya, padha-padha. Ning kok mung matur nuwun. Nasirmu kepiye? Mbok, apa? Tanganku sing tak nggo ngantem buta mau rajae rada kecethit, Mbok. Diurut ya, Mbok. Aku ora iso yen to kaya ngono iso. Wendinae lenga sithik terus diurut munggah medun ya, Mbok. Aku ora iso engko tak ajari. Mbok, ayo to, Mbok. Ora kaya ngono Burisrawa. Iki aku, Mbok. Ora wis bar diurut aku tak mengkurep. Gegerku dijeti ya, Mbok. Gegerku dipijeti. Aku lagi meteng lagi bobot. Ora iso Burisrawa. Ya apa ya. Ngono wis bar dipijeti aku tidak-tidak ya apa gondodo aku tak mlumah. Aku ora iso. Ora iso Burisrawa. Aja gawe kagolku lho, Mbok.
Wis tak ewangi kok mamo arepe piye, Mbok? Wis wah, Mbok aja mlayu Wah. Mbok Putra. Kocap kacarita nalika semanten mlajar kapiyandeng Sang Dyahayu Wara Sembadra ya sang lara ireng pinata potha dening Sang Burisrawa. Nalika semanten eling-eling wanodya ingkang nedheng wewek wekja Sapta Candra ya lumampah nggih lumajar kados dipun sengkakaken datan prajna Sang Dyahayu Bratajaya kasrimpet penjalin cacing ing mapan wonten tengahing wana dawah kalenggak bengok sora nguwataken jabang bayi pekik warnane. Mbok iki wong meteng ya mlayu-mlayu barengan kowe tiba kowe bengok sora jabang bayine lair. Bocah lanang mbok isih mangku ari-ari. Mbok kowe ora eling anakmu nangis mengko ndak nganti do mambu getih sing metu saka gua garbamu. Ndak diparani kewan galak, diparani macan singa. Anakmu nek nganti dipangan macan malah ora karu-karuan, Mbok. Ayo tak openi tak gawa ning kasatriyan kowe ya tak openi tak pek bojo Mbok Putra. Kocap kacarita ingkang nganglang bawana nenggih wonten sawening brahmana ingkang peparab Sang Begawan Sidikara nalika semanten mulat Sang Burisrawa samota-mota miwah samboyong Dyahayu Wara Sembadra sigra muja pedhot peteng anglimputi netraning Sang Burisrawa mila grayah-grayah nebih saking papan dununging Sang Wara Sembadra miwah jabang bayi mapan wonten telenging wana.
Meranus mepang wangaruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketar kene donga engkong ler wowo sing ini panco bebetoking ayam wana merak manguwuking pagakan nemben nuwun sewu aku ngaturake panuwuning kang tanpa pepindhen dene paduka penemban wis mitulungi kelawan aku lan atmajaku inggih Gusti Ayu mboten dados menapa jer menika sampun dados kewajiban kula mriki menika pertapan cakra kawedhar wonten ing sudi mestani dhateng kula pun Begawan Sidikara. Begawan Sidikara inggih mila mekaten. Nalika semanten boten kanthi kanyana-nyana, kula menika jengkar saking pertapan. Nelasak telenging wanawasa tumuli kula nyumurupi paduka Gusti Ayu nembe pinata-pata dhateng satunggiling satriya. Menapa leres mekaten Gusti Ayu? Menemban yen tanpa mbok tulungi tak kira wis ora bakal ngerti sarta ora bakal bisa dikukup kahananku lan atmajaku. Mula aku rumangsa utang budi kelawan panjenengan penemban ngibarate kaya dene wong utang nyawa kepiye nggonku bakal males kabecikaning penemban Sidikara. Gusti Ayu sampun ngantos menggaling kados mekaten jernyatanipun kula menika pandhita, kula menika brahmana, kewajiban kula tetulung dhateng sesaminipun agesang. Mila sampun satrepipun menawi kula mitulungi dhateng jengandika Gusti Ayu ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhen ya penemban. Inggih, dawah sami-sami Gusti Ayu. Namung
menawi paduka Gusti Ayu tasih boten sekeca penggalihipun krana sampun kula wilujengaken saking astanipun satriya ingkang mutha-mutha jengandika Gusti Ayu prasaja kemawon kula menika gesang piyambakan boten sanak boten kadang mila menawi paduka Gusti Ayu badhe males dhateng kesaenanipun ingkang abdi pun Sidikara kula menapa dipun keparengaken dar gadah panyuwunan penemban mara paringa pangandikan penemban darbe panyuwun napa menawi dipun keparengaken kula tak ngaku putra dhateng ingkang Atmaja menika penemban mung kepengin ngaku anak kelawan Atmajaku iki inggih menento kaya mengkono penemban aku ora bakal kabotan. Aku ora bakal kabutan yen to Premban bakal melu momong karo Atmajaku iki. Menika saestu. Iya tenan Premban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Gusti Ayu. Lan malah sak mangke kula nuwun sewu, kula dereng pitepangan kelan jengandika Gusti Ayu. Penemban aku Wara Sembadra. Loh, Wara Sembadra garwanipun Raden Janaka. Iya Penemban. Kenging menapa paduka keraya-raya mapan wonten telenging wana ngantos nguwataken jabang bayi. Critane dawa Penemban upama aku matur ora bakal enggal paripurna nggonku darbe dongeng kelawan Penemban nganti aku tekan ngalas. Mula Penemban bab mengko bakal tak aturake entana wektu ingkang mirunggan. Nanging luwih prayoga kahanane anakku iki kepiye? Gandeng lare menika tasih mangku ari-ari menapa dipun parengaken badhe kula ruwat ari-arinipun saha putra panjenengan Gusti Ayu Wara Sembadra menika badhe kula siram toya gege. Penemban mangsa borong aku pasrah kelawan paduka Penemban Begawan Sidikara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone miyang kali ingkang kung peksimi berulu ing ngungkuli langit ing menawi dipun keparengaken pundi lare menika badhe kula pondhong ari-arinipun badhe kula pagas tumuli lare menika badhe kula siram toya gegis pados enggala saged tumangkar budinipun santemah kula saged ngraosaken momong dhateng lare menika Gusti Ayu. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Gusti Ayu menika lare malah saged tumangkar saged lumampah mbok menawi menika sampun saged ngandika kaya kados dene titah selaminipun utawi selamakipun Gusti Ayu iki nyapa iki iki enek wong tua kowe capa jenengmu, Mbah? Lah ra tenan to. Aku jenenge Begawan Sidikara. Begawan Sidikara. Iya. Lah
Telos kowe kok nang kene? Lah aku sing duwe papan kene. Aku kuwi bapakmu. Wah, kowe bapak. Iya. Lah Cipu ndi Cipu? Cipu ning mburimu kuwi. Cipu, waduh Cipu ayu banget. Weh lah bocah cilik kok iso ngarani Cahayu. Cipu. Iya nggih, aku Wara Sembadra, Gusti Ayu. Ari-arinipun lare menika kula Sidikara wujud jejaka ing wonten wingking panjenengan. Lah kae copo, Pak? Kae adimu nadyan dewasa pernah adimu. Terus aku copo aku copo, Pak? Kados pundi Gusti Ayu? Mangsa borong penemban nggone paring pusaka asma kelawan anakku. Gandeng lare menika lairipun wonten tengahing wana mila badhe kula paringi tetenger pusaka asma Jaka Pengalasan Gusti Ayu. Aku Jaka Pengalasan. Iya, kowe Jaka Pengalasan. Lah aku sapa jenengku Bapa? Apa aku ya nyebut Bapa karo kowe? Lho, kowe ya anakku. Ning kowe tinemu muda utawa tinemu nom yen tanding karo kakangmu Jaka Pengalasan. Kowe tak paringi tetenger Bambang Aribawa. Bambang Aribawa madutan racun. Ora Jaka Pengalasan bocah kok pintere kaya ngono. Iso ngerti karo tetembangan jaman saiki. Mongko laire lagi entas lho. Bapak iya bapak jenenge sapa? Sidikara. Cidikala, tempe kala. Ora. Sidikara, Cidikala. Ibu jenenge Wala Cembadra. Iya nggih. Alibawa. Apa Kakang? Nyanyi. Ora iso Kakang. Alibawa. Kowe adikku lho. Iya kowe kakangku. Bapak. Apa? Kae nang jaban potapan kok ana jeluntal-jeluntul kae apa? Endi nggir? Kae lho. Sing nanggele ngetok terus tingak-tinguk ndelik meneh, mlayu mlono, mlayu mlene jeluntal-jeluntul. Oh, kae to. Iya. Kae jenenge Manuk Gemak. Manuk Gemak. Iya. Pertapan kene duwe budaya. Padha seneng adu manuk gemak. Sapa sing gemake menangan bakal entuk ganjaran saka aku. Oh, lono iya. Kae manuk gemak senengane padha diadu. Neng ngono aku tak kepengin adu manuk gemak, aku njaluk manuke bapak. Manuke bapak ming siji. Tetep tak jaluk al takdu. Al takdu, Pak. Manuke bapak wis tuwa. Aja sok didu. Tuwa kae. Neng mesti menangan manuke bapak tetep tak jaluk. Takdu ya, Pak. Icek ana wulune ora, Pak. Isih sithik. Ora apa-apa pokoke aku njaluk manuke gemake bapak takdu. Aku arep adu manuk gemak. Aribawa, ana dawuhmu apa, Bobo? Kakangmu iki tutna ning aja nganti tekan sak jabaning rangkah wewengkon tapel wates pertapan cakra kembang kene utawa cakra kawedhar kene. Ya wis take dawuh. Aku njaluk pamit ya apa-apa. Ya sing ati-ati, Nggir. Opo Kakang? Iki jebul lacebaine manuk Alibawa. Iya. Iki tak jenengi Wanda. Udu. Aja Wanda ora padha jenenge wong. Iki tak jenengi Jaka Tole ya Alibawa. Iya Kakang. Iki mau wis adu nang gone kanca-kanca utawa nang gone wong-wong pertapan. Lah ana cek menang karo Jaka Tole. Alibawa. Opo? Ayo adolan cek lodo-ado. Nggo aku dukane karo Bapa Sidikara. Ola. Nggone
bapa necu aku ceng tanggung jawab. Ngono aku nganti ditukani. Aku ceng wangsulan. Ning aku wedi ora sah metu njabaning rangkah pertapan ning pertapan bae Kakang Joko Pengalasan. Lama aku pengen atuh ceng atuh. Nanti aku nangis. Aku nangis dari bawah. Ya wis aja nangis. Aja nangis Kakang Joko Pengalasan. Sire Kakang arti ndak ngendi aku tak dherekake, tak tutke. Golek mungco kalau Cijokerto le iki. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Arjuna wonten dawuh Koko Prabu ora sambuk gawe abot rasamu ya Yayi pun Kakang ngerti yen to pancen iki dadi pacoban tumraping Siadi nanging apa ya Siadi ora bakal ngakoni marang getihmu dhewe nadyan kaya ngono kahanane. Koko Prabu menika tetep anak kula. Lan sampun pareng kula paringi pusaka asma inggih menika pun Bambang Semboto. Wah. Lah kok dadi Janaka kok ngimu tuyul kaya ngono kuwi? Ndah ibu kaya ngapa alok wong sing ora seneng karo Janaka. Ing atase bapakne Bagus, mbokne Ayu kok anak-anak nyerengengeh kaya ngono. Wah, ora usah digetuni. Kabeh kudu dilakoni. Semono Janaka kudu ikhlas, kudu sabar. Wah, nampa pacoban iki kudu sing gedhe atimu. Aja gampang cingeng, aja gembeng. Mundhak ora entuk pepadang karo sing gawe urip. Kakang Mas Jodipati ngestaken dawuh. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing Rama iki sapa Rama? Ratu-ratu sing nang mburiku iki jenenge sapa? Nggih Cah Bagus kuwi wong atuamu. Ya kuwi Pakdimu. Ndhurawati Mandura lan Jodipati. Pakdi Ndhurawati aku ngaturke bekti. Iya ya. Semboto tak tampa pangestuku tampan ana. Ndak gegem dadake jimat. Pakdi Baladewa aku ngaturke bekti. Ya. Semboto tak tampa. Gawe gedhening atiku pangestuku tampan. Koko Prabu mboten kenging ados mekaten ndak larine mangke mboten sae. Ya. Ndak gegem dadake jimat. Pakdi Werkudara aku ngaturke bekti. Ya Cah Bagus. Pangestuku tampan ana. Ndak gegem dadake jimat. Pakde sik iki ora dibageke. Pakde matamu. Apok kowe. Wis ben arek ya juragan. Elok kaya ngapa iki nek juragan ya adik kudu takut. Ora bakal piye-piye. Rama opo nggih? Aku njaluk dhuwit. Lho, arep dienggo apa? Arep kanggo adu jago Rama. Apa wis entuk mungsuh? Entuk Rama. Sapa? Prayit.
Aja sembrono, aja sok adu jago. Kuwi laranganing negara. Rama aku nek Rama ra entuk aku nangis. Nek Rama ra entuk aku nangis. Ya wis. Njupuka sak cukupmu. Dolano kono adu jago sakarepmu Bambang Sembutu. Yen ana sing menging sarta menggak kelawan koyo matura pun Rama bakal tak jembalani. Aryaksa Apa Kakang? jejagone digawa ayo nggawa dhuwit sing akeh ayo adu jago nantang wong-wong sing to duwe jago kuwi Aryaksa. Ayo Kakang. Iki jajajagoku iki menangan jejalune urung dawa ning pembunuh. Sapa sing digegabro karo jagoku mesti mati. Wis bola-bali ora ana sing menang ya Kakang. Iya Aryaksa. Ayo metu saka kasatyan Madukara. Uga golek jago sing ampuh diparani ditantang dijadu jago. Iya ayo Kakang, ayo ta Petruk. Apa? Ayo Petruk kowe tak kepruk watu siramu. Kowe karo juragan kok getak. Lah sampeyan ling ngundang yo nganggo tata krama Petruk. Pakde Rasuti. Aku gak ngundang kowe Pakde. Lah terus Petruk aku goleke wong sing iso adu jago. teng pundi kula niku ora tau tumindak kaya ngoten niku. Wis kowe rasa cerewet. Nek ora entuk tak klecak ndiasmu. Cokot siramu aku pangan aku. Waduh. Wah kok medeni iki. Ayo omongan buta ijo cengelmu kuwi. Krungu kok keseron kowe. Ngomong kok keseron ora. Goleke mungsuh ora kok goleke mungsuh cokot gulumu ke wajan wis. Duwe juragan kaya ngene ya kaya ya. Wah. Golek yo nendi wong yo saiki wis dilarang negara nek ora ngono. Sinten niki? Iki capa iki? Iki kok ana wong kok ilunge dawa banget kali bawa. Sajahe turis Kakang. Toles apa? Toles kok ileng kulite. Nun sawu niki sinten? Iki kakangku. Namine Joko Pengalasan. Sampean? Aku adine. Namine Bambang Aribowo. Kok nggawa gemak ngalor ngidul? Kowe aja ngeceh kowe. Kowe sapa jenengmu? Kula Petruk. Kowe Petruk. Nggih. Kowe aja ngeceh gemakku kowe iki apa gemak didu kalau kalkon menang gemakku. Wuh ya ora mungkin. Kalkun iki gedhe banget kok. Kalah ro gemak. Ora percaya apa piye? Nek ora percaya nyedak kene laimu ben dikablok kalau gemakku modal kowe. Oh, jan. Lah terus iki aku dalam langkah golek mungsuh. piye dalam napa? Dalam langkah golek mungsuh. Dalam rangka golek musuh. Iya. Sapa sing duwe manuk, sapa sing duwe pitik didu kalau gemakku.
nek iso menang pancen pitike apa tenan. Sampeyan golek mungsuh. Iya, kula goleke. Dadi niki enten mungsuh ampuh. Sapa Petro? Namane sinten wau? Joko Pengalasan. Joko Pengalasan. Lah kok ora nggawa pitik niki duwene gemak. Ning gemak niki ampuh. Rasa golek musuh pitik sing penting manuk karo manuk. Paham? Petro getak-getak adikku, kakangku tak kletak-kletak. Lah niki goblok banget niki. Oh, anak satriya kok bento. Mula kula goleki mungsuh niki mungsuh kali niki medho kabruk-kabrukan. Nek ming gemak ora bakal menang. Kowe aja ngeceh kowe. Kowe wong kok kaya cemplon. Ampun sembrono. Niki arep kaya ngenten iki anak satriya. Anak satriya apa? Satriya Madangkala. Ora. Satriya nganu pundi Madukara. Apa jenenge? Ndara Janaka. Ndara Janaka ndalamu. Nggih. Berarti kuwi ya ndalamu. Heeh. Oh, ndalamu elek. Elek yo men rasa dadak nguni oleh. Piye Petro? Pun dadi wani. Ayo ditotoi. Aduh. Ditotoi. Ora, kakangku ora entuk totohan karo bapa Sidikara. Ora nganggo totohan. Sing kalah yo kalah, sing menang yo menang. Totohan kuwi ora entuk, kuwi dilalang karo negara, dipenging karo agama. Weh. Cah cilik iki nek tusing piyai luhur mesti ngene iki. Mboten purun, ra entuk rasa adu. Saman muni wani. Lha terus Pundi wani? Wani ayo totohan. Ha, wani iki. Sapa sing menang ngukup 500 yuta. Alor ngidul ngesak 20.000 kok totohane. Gong, kowe nggo BPKB to? Duwe. Ini asli sik. Ngopo terus mengkari siji kilo kendaraku garing. Kowe nggo BPKB ra. Iki ming hijet 1000 lho, Truk. Ora masalah. Wani. Ben. Totohane wis wani. Petro aku mau pun mboten samomo, sampeyan wan manut mawon. Jokke. Gemake jokke. Ayo jakune jokke. Kae gemake jagoku kae gemake dipateni kae. Kae gemake dipateni 500 juta lho, Truk. Nggih pun. Ben wis piye carane wae anggere kalah ya mlayu ngono wae. Luweh ayo ora ndedhet kok tak hitung-hitung iki BPKB-ne gareng iki ming ayu 3 juta. Bagong ki hijet ya paling ya ming 20 ha ta, 20 wis mepet ming 20 juta iki. Wis kok utang wis ben. Luweh. Jakarta le pitike dikablok, Jakarta le pitike dikablok dipateni. Menang. Lho piye? Pitikku kok dadi kalah. Aryaksa piye? Banyonane. Aja kuwatir Kakang. Wis brigas meneh. Wah, ayo diteruske, Truk. Bayar dulu. 100 Aryaksa dibayar yo. Lho kok sik nambani Petruk. Weh lah wis pokoke kula niku talange wis mboten. Matur nuwun. Yo wis kae wis. Totohane napa? Totohane negara. Waduh. Iya iki. Kisruh aku anggere ngene kaya rasane kaya mandeg riyen mawon nggih. Iya. Ya wis ora apa-apa wong kae ya adoh. Nggih. Lho pripun? Pun manut dadi wae. Kablok wae. Lah, pitike
mati pitikmu. Pitikmu mati ora bakal iso kowe mateni pitikku cokot pitik. Alibawa, Alibawa, kemahe mati Alibawa, kemahe mati. Menungso ora tatanan kuwi mateni gemake kakangku Joko Pengalasan. Ayo! Wah! Waduh! Wah! Waduh! Ye iki srok. Alibawa, kemahe mati Alibawa. Aduh bocah iki njur piye ora ana sing jagani adine gelut iki dhewe mung nangis. Petra aku lawani bali, Petra aku lawani bali. Kejaba ora wani bali sampean mengki doyak karo bapakne tetekan nika. Bapakne tetekan sing endi? Ayo sing rupane kaya ngene kok. Jenenge Ndara Janaka niku selapor bapakne ngoyak sampean. Petra aku mati Petra. Daleme pundi? Ana ada dhuwur gunung es tak derekke kok. Ayo. Wah. Ruket keket nenggih Sang Aryaksa miwah Sang Aribawa. Nalika semanten sami-sami kedadosan saking ari-ari wangsul pulih asal mula-mulanira. Bapak pitike mati, Pak. Pitike mati Aryaksa ya mati. Dipateni bocah jenenge Joko Pengalasan. Bapakne ra iso mateni Joko Pengalasan, aku moh Pak kudu mati Joko Pengalasan, Pak. Aku dioyak-oyak wong, Bu. Cipu bapak aku ditulungi. Kowe doyak-oyak sapa? Kowe doyak-oyak sapa, Nggir? Lah kok kowe diterke karo iki egrang apa wong? Kowe doyak-oyak sapa? Cipu aku doyak-oyak kalau bapaknya tetekan mau, Bu. Cipu. Mangriyen. Loh. Ndara Sembadra ni. Petra iya. Lho kok teng mriki? Critane dawa, Petra. Lah niki anakku. Anak sapa? Lah niku kaget niku takon. Anake sapa? Anakku. Putra sampean? Iya. Petra apa Petra? Nek ngerti sampean niku putrane Ndara Sembadra, nika tetekan wau sok jejeli sikil cangkeme. Petra ana apa? Niki wau ora sejarah ini pun nuwun putra ajeng kula sejarahke. Ndak kesuwen. Iya. Mengke sing ngoyak niki putrane mesti tekan mriki. Sing ngoyak anakku sapa? Angge sampeyan ra prisa dhewe. To. Iki Bu wonge jalem mateni aku, Bu. Cibu iki wonge jalem mateni aku digendong, Bu.
aku digendong. Marataya bingung. Wah. Wah ya. Iki kaya Sembadra. Yen ora kleru iya. Kok nang kene. Dawa caritane nalika aku ning Kasatyan Madukara. Ana buta wedok jenengane Kala Mardewi sing wis nggerbini tuwa. Gandrung karo sampeyan. Tumuli tak dandani cara Sembadra lan aku trima ngalah, trima lunga saka Madukara. Terus aku tekan papan kene. Bocah iki anakku. Turya dasare sampeyan ya wis entuk ijo anak. Bagus to Petruk. Bagus. Kaya bapakne. Cakrak sigrak cakrak. Ora usah gagas karo aku lan anakmu. Neng kono wis ana Sembadra karo anakmu lanang. Sampeyan tekan kene rak ya nuruti anakmu lanang. Areng goleke anakku lanang iki perlu arep pateni nek mateni aja anake tok mbokne barang patenono. Bapakne iki sisan patenono. Ora. Oh, ora to. Ora ya wis. Ora kon mateni sisan. Kowe kok apa-apa kok kon mateni sak penake dhewe. Sembadra aku njaluk ngapura anakku nggeran. Cepu aku mau digendong Bu. Aku dipateni Bu. Cepu aku dipateni, aku digendong kalau wong iki aku dipateni Bu. Jolkara. Ya mama gini. Cepu aku dipateni. Ora ngger. Kuwi bapakmu. Maca? Iya. Kuwi bapakmu. Bapakku ora jahat. Bapakku ora angkala mulka. Aku meneh duwe bapak sing angkala mulka. Simul mulka. Ora ngger. Ora kuwi bapakmu. Nek pancen areng gendong anakmu ya gendong ngenjakan kondur ning Madukara. Ning aku moh ditanding-tandingke karo anakmu sing eneng Kasatyan Madukara patenane. Petro, Sembadra sing neng kono apa ya setya bekti karo Pangeran Janaka. Wo bendina wetan. Bendina wetan. Sampeyan iki isih halus. Nek nika njaluk pangku bareng. Manja. Ya wis ora apa-apa. Manja lho. Ndara Janaka iki nek nesu nganti sirahe digaduke tembok bareng kok. Biyen. Nyaut patu dikepruk-kepruke barang ayo edan tenan kok ya. Oh, senengane kok. Nalare ora dienggo. Coba Petro bapak sampean. Oh, senengane ora. Wis saking senenge karo Sembadra sing nang ngono jan tobat tenan ora iso dieleke tenan. Ngampun wis muni nesu wis ora Ndara Janaka nganti. Apa kowe? Apa terus? Dok tung. Kuwi sapa? Ndara Janaka. Iya wis. Gusti Ayu sak menika mu ayo penemban nderekke tindake Pangeran Janaka apa ya tenan arep nyingkirke Sembadra sing ning Madukara monggo. Endang napa? Petro dipunci. Nggih. Iya.
Iye Sembadra. Apa anak sing wis mateni karo kelanganane anakmu Sembadra wis mbok pateni? Wis tak rajang kuandhan. Apa ya tenan aku apa tau goroh karo kowe wong ayu? Yen pancen tenan buktine ndi? Iki gedhe bocah mau isih mapan ana ing pusakaku. Mara gagi waspadakno iblis lanat. Aku tobat. Aku. Mosare. Strayoli binatang. Aku tadi kowe malsu ndara Sembadra keparep. Pedro, Nun. Wandane singkir nggih. Gong, oke. Ayo, kanca. Ayahe karyaning praja kene. Gugur gunung dandang. Ya, ya. Yo, pendem sisan. Heeh. Gugur gunung dandang gawe saya. Ayo, aku sik. Kok sik ya? Iki sing dikon aku nanten ndang ya. Kene wae truk kono akeh semute ya wis. Jangan. Piye, Pak? Piye? Bocahe mati urung, Pak. Bocahe mati urung, Jaka Pengalasan wis mati apa urung? Aku wegane Jaka Pengalasan ijik urip aku emoh, Pak, aku wegah. Pripun kula kok disasmitani kok rada ngadoh? Petro, Nun. Dikapak-kapakno aku ra mentala. Bocah kaitatu tak tau tate. Tau tate tak udan. Iya klebonan viruse Bagong sampeyan. Mula sonane entuk budi-budi rasa gelem ditutke Bagong. Bagong nek omong bolak-balik. Panik ya, Tru. Apa? Panik. Apa weh? Panik. Enak ngono. Edan. Aku kudu piye, Petro? Nek mboten mentala sampeyan iku kulina manah sambi mungkur kowe wani. Iya. Dipanah nganggo rasa diwaske wonge. Sambi mungkur pun kaya ngapa kahanane mengke. Petro, Nun. Kowe iki batur. Anggepmu kok kaya Kaka Prabu Ndarawati. Bar dawuh kok minggat. Panahku ndi? Oh iya. Tak cukuke. Asa nesu. Awi ya gayane kaya Sinuwun Ndarawati. Dipanah sambil mungkur duduk jelang. Tok. Panggil lagi. Kula pendhetke. Batur kok kaya. Pun. Pika. Abanono Petro aja nganti luput. Rada medhun. Munggah sithik. Sini Ngas, dunggake sini Ngas. Ngono. Nah. Didunke. Nah. Pun Jul. Kempon. Seneng ngene kancane sing sedaya. Nah, topaske bokongku ta. Aku lagi ngene. Demet
iki ya. Ganggu kesenengane wong kowe. Penyakit. Pun gak diculke. Rama. Ratu Gustiku kabar tekaning pati. Wah. Dewi Kala Mardewi uga sirna Margalayu putrane mbuh menyang endi papan durunge. Wong Pandhawa. Aku pati kala pragongsa belakna leganing atiku. Sapa Warakudara? Kowe sapa? Patih kala pragongsa pepatih guwa sela mangling. Ayo, belakna ratu Gustiku nusula ning neraka. Samadangi jagat tumunguk-munguk paning sapucaking bukir marbak bangsu miret keneng soroting surya mega lan gunung Kakang syukur dene kabeh pacobane ingkang tinampa kanthi sabar lan ikhlas satemah mbabar kabagyan. Iya Kakang, anakku lanang Jaka Pengalasan wis bali marang kasatriyan Madukara. Penemban aku ngaturake panuwun dene kowe wis milujengake lawan kadangku ya kuwi Wara Sembadra. Inggih sinuwun dawah sami-sami. Namung keparenga kula badhe andhaku dhateng ingkang putra pun Jaka Pengalasan mangsa bara. Penemban aku ngaturake panuwun. Inggih Raden, dawah sami-sami. Gandeng pun padhang pepeteng mendung ingkang nglimputi kasatyan Madukara. Monggo sami suka parisuka mangun sukane manah. Wilujeng samudayanipun slamet niring Sambikala sak pengker kula nampi barokah ingkang tumpuk matimbun-timbun. Kula ugi nyuwun donga pangestripun saged lestantun anggenipun karaken budaya Jawa wonten ing saindenging jagat menika.